pranyata warna-warna digawe abang biru bisa tampanendu jiwane ora padha pikir sarta pangrasa tumindak ana karo wasana dadi patu panutan dipercaya kang ala di singkerna tumindak sarwa becik dimen kabeh kepilih. Pranyata warna-warna digawe abang biru bisa tuwa panyendu jiwane ora padha pikir sarta pangrasa tumindak ana karo wasana dadi patu panutan dipercaya kang ala di Boten. Boten. Jenengan iki kok wis mboten niku kok. Aku
wis. Kowe yo karo mesen dadi siji. Ya. Mongkok, aduh mongkok. Aku dadi lurah. Lurah sing sugih ora ana sing ngungguli. Lurah sing kepenak, kula kowe bejo dadi bojoku. Ya. Nggih, mon nggih dengan terpaksa nggih kula nggihi. Ya. Kula dengan terpaksa ikhlas. Ya, ya, ya. Wis, aku saiki tak menyang nggone si Yayu tak takiye si Yayu. Ana ya? Nggih. Ha. Wis. Sampean ki lali karo aku to, Kang. Aku kangen karo sampean, Kang. Arepo ning kene panggone wis penak, kabeh kecukupan. Ning atiku kok isih longso. Salah lo aku nyelamat ke kowe tak panggon ke umat sing apik dewe. Matur nuwun ki. Iya iya iya. Oh aku lurah sugih omahku ki akeh. Penak to manggon ana omah kene? Nggih. Ning kowe dhewe ora ana kancane. Nggih kula ten mriki dhewe mboten saged ten pundi-pundi. Lah iya. Kulo jane pengen dolan-dolan to ki. Aja dolan-dolan kok gak ilang. Nanging boten to mosok yo ilang. Wong kulo nggih ngertos dalane ajeng mantuk mriki kok. Ngene. Aku teko ana ing kene iki arep kancani kowe. Aku ki mesake terenyuh banget marang kowe iki, Jan. Hah. Bocah kok kaya ngono. Ayune kok mbok pek kabeh iki kepiye? Ayu lak nggih pun kawan lair to ki? Lah iya. Iki aku arep ngancani kowe, Yu. Ngancani pripun? Ngancani ana kene supaya kowe ora dhewekan ngene lho. Lho mboten napa-napa, kula ten iki dhewekan mboten napa-napa, kula mboten wedi kok. Lho wedi kene iki angker banget. Kene iki angker. Kula mboten wedi iki, saestu. Lho aku wedi yo. Lho, pilon iku malah jenengan ampun mriki. Mula aku kancanono.
Ya. Ya. Yen kowe kendel, aku sing ora kendel. Ngono lho. Ya. Pancen. Ya. Kowe iki ampun-ampun cedak-cedak. Ya nekmu sing nyedak kowe. Nek mboten kula teng mriki mawon. Iki kowe iki butuhmu apa? Kowe sandang wis tak cukupi. Butuhmu apa? Matura karo lurah Lokomoro. Kula pun mboten butuh napa-napa iki. Lho kudu butuh, kudu butuh. Pengen kudu butuh. Wong wong rekoso lho, kowe tak slametke. Kowe kudu butuh, njaluk, njaluk. Njaluk apa? Eh njaluk apa? Kula pengen dolan iki. Yo dolan kabeh. Tak kancani, tak goncengke numpak jaran. Maksude iki Mbak Mawon wong kula kendel kok. Lungko ana wayahe. Dolan ana wayahe. Kowe arep dolan ana ngendi? Ning babakan sandang kowe kepengin apa? Kowe penganggon kowe kepengin apa? Matur ora. Sampun iki wong kabeh nggih sampun kecukupan kula ten mriki. Iki kowe iki bolak-balik ngono. Iki aku tak bares-baresan bae. Aku kuwi sejatine kepengin luwih mulyake kowe. Lho kowe sampun mulya kok durung. Kowe luwih mulya menawa kowe gelem tak rapi. Pripun? Tak rapi. Kowe kudu lurah. Lho, lak panjenengan niku sampun gadah garwa to ki? Wes neng kae. Gampang nesu kok. Ojo kok iki gampang nesu. Neng kan sakit masak, masakane nggih eco. Lho kae turu wae gawe nesu kok. Iki turu wae nesu. Oh, kuwi turu ang jejer kadang-kadang aku dipancal nganti duduk. Saking kuat iku jupuk. Dadi panjenengan iku mboten betah. Ora betah. Ya. Aku iki karo bojoku iki kaya wedi-wedi tenang. Ketika kali bojone nggih bojone dipateni mawon. Loh, aja kaya ngono. Kowe kok malah kowe galak karo timbang aku. Lah yen duwe bojo ora fungsi nggih kenapa? Lah iya. Mula aku kepengin rabi kowe iki supayane aku uripku luwih tenang. Loh, menungsa urip iki pengin apa? Lah kepengin seneng kok. Yen kowe dadi bojoku luwih seneng. Nggih boten mesti ya. Loh, luwih seneng. Lah kok ngene wong sing nglakoni kula lho ki? Ning sing nyenengke kan aku. Lah iya, ya. Gelem ya. Boten ki wong kula niki teteng alit lho ki. Lho kowe kok suwe-suwe gedhe karepe dhewe. Ya. Maksude niku kula teteng ajreng. Kula niku dereng mikir babakan rabi ngoten niku dereng ki. Durung mikir babakan omah-omah. Dereng. Ora apa-apa rasa dipikir ora apa-apa. Ora usah dipikir ora apa-apa. Sing penting kowe gelem nampa aku. Nggih mboten to wong kula dereng mikir kok kene nampa lho. Lho. Ora apa-apa. Dipaksa sithik ngono lho. Ampun to. Kowe meksa awakmu. Sing dipaksa niku lak mboten penak to ki. Lho, kok sesuk biasa. Sesuk biasa. Kowe kok mlaku mlaku ana ing desa. Wah, kae garwane iki ndoro lurah. Urah lo komolo, sing sugih urah umum. Noten ki, kulon iku teseh anget. Aku ki pendak biar mengko we sing tak pikir. Aku mangan ora enak, turu ora iso mok kowe lho yuk. Kowe iki kaya mendut. Ora iso tak tekok babar blas. Wes, kowe tetep ora gelem? Noten ki. Pikir neh. Kau suwe-suwe lah, kau suwe-suwe iso nompo aku. Ya, wes. Aku kau bakal rene meneh. Wes, pikiran dah yuk. Thank you.
kari ngomong dijong, mula angel kau yang ngopo tonyu. Kau ini marah yang berkasak di hati. Ya, tak terima-terima. Muka-muka kepenak wekmu. Bisa nompo Trisna. Arane lara. Ora kaya wong kang nandang guyu mangan ra goyang nang ati bingung wong kepengin ketemu. Bojone teko. Jenengan iku nembe napa? Aku seneng-seneng. Nyanyi kok kaya ora nyanyi. Nembang kaya ora nembang iku jenenge napa? Suarane langu. Suarane langu jarene. Jare nek sing ngertos suara apik kok. Warane wong uyung iku ora umum, yen diumokke wah mendayu-dayu. Aku dhewe krungu swara kuwi sajak piye ngono. Niku mboten suarane wong uyung. Ning suarane wong sing lagi lereg-lereg. Heeh. Oke. Loh ta. Mboten kok ajeng duwe bojo meleng niku lho. Lah wong ndek wingi asam lambunge kumat. Asam urate wis kumat terus gering terus ngono kok. Lah iya. Aku anggar cedak kowe penyakit ing lumpuh. Lah nggih to, lek jenenge kan pikire kula nggih to. Kula kan jenengan pikir terus to. Lah nggih. Nggih mbok pun mikir kula tok men marai penyakit e do kumat kok ajeng mikir liyane. Mbok pun mbok sampun. Iki malah supaya ngono to iki. Kowe iki kudune nyeneng-nyenengke aku piye, nyupor piye, kowe mangsake apa, aku sing seneng apa ngono. Kuru kok mbampun terus iki piye? Lah nggih, lha wong kula mboten iso masak kok, tumbas lawuh kok senengane kok. Lah ya wis entan-entan yo ora apa-apa wis padha ngetes sinta wis entan ora apa-apa wis ngono. Eh niku malah nggih tangga le. Tangga apa aku tanuler. Duh, jenengan niku kula jane pengen nesu nek kok ya marai guyu wae. Ya yu ijik anu pengen memperpanjang. Napa nih? Ya, dina iki udah bisa nombor aku. Kayaknya jane ya ngarep-arep aku tenang. Iki apa gue? Kula mboten percaya. Ya yu sih ngomong di wiki ya. Pripun, ngomongnya pripun. Tak tekan wah kang mas. Kang mas, ngomong. Aku tekosek tau yu. Ojo kesusu kaya ngono. Napa nggih? Lah niku nyawang aku nangis-nangis kalian. Ya yu mesak kaya ngono. Memelas nyawang aku. Aduh. Jaranku keri. Lah. Lah niku jenengan nitih napa mrikine? Mlaku. Ane ora. Yep, dadi si Yayu. Ora suwe arep nopo. Itu jenengan pun yakin. Dengan segala konsekuensinya pun yakin. Kae aja. Kok ana ning iki tak yo teko. Lha iki kok. Wal. Oh, Ndara. Wah. Sore-sore rek berjagong riyang apa ajeng. Sesuatu. Ajeng lapor, Ndara. Kira tono. Nggih. Kowe ora tak timbali. Teko ana kene. Iki. Aku ndaramu. Pun ngertos. Lah iya, sing dereng ngertos penonton. Oh lah iya. Kowe teko kene arep ngopo? Eh, ajeng lapo. Ya lapor apa? Niki wonten peken. Enten ontran-ontran. Ana apa ontran-ontran apa? Weger pamengko pas duadune rame. Sing tang kuasa ra dudu agone nggih rame kok abuh rame delale kok enten
menungso nyelawadi. Aku lo tasik. Aku lo lah di samping sebagai penjaga kedaulatan keuangan, kulo nggih keamanan. Ya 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 ya. Kulo tasik jebule niku. Sopo? Telik sandine. Adeh Mas Aik. Lho, nika kulo rangket. Pripun? Terus nika jenenge apa ke? Percaya. Laporanmu ya nek kuwi enak ora to. Laporan aja sing meden-meden iki koyo ngono. Aku iki lagi loro. Atiku iki lagi ra kepenak. Yen krungu kabar sing ora kepenak iki, saya ora kepenak. Namanya lagi sutradarane castingan kula ngoten. Bisa digawe dhewe. Kowe laporo sing enak-enak. Iki to mau umpamane kowe nglaporke wah ya yuk ngono iko. Ngarep-arep panjenengan, rawuh panjenengan. Ngono kan ya iso to. Ya yuk sinten. Rahayu. Rahayu sinten? Mendut. Jenengan niku yuk ya yuk. Sinten sing ngarep? Ya yuk kuwi lho. Ya yuk sinten? Mendut ya yuk kuwi hubung gelem nopo Krisna. Kowe ala. Jenengan niku ngrembug bocah sing riyen jenengan suka Mbak Sri. Bisa suka Mbak Sri. Bang Sam. Ya terus ya terus saya bocah jendina pak lho lah iyo ini saya bocah kok lah iya lah malah nambah-nambah pikiran lah iya ini kok kan denda jengnya kulai sih mbak ya kan sebonin baik kok pribon kowe yo ngesir si Yayu lah kula ini kok duduk wes 30 tahun nih ini malah wes kurno duduk aja reno-reno tapi gini ya reno aku ini hati bukti lah kurang kepenak mergo dino-dino mung mikir sia. Lah ya lah. Aku iki ora iso kuat mangan ora iso turu. Mergo ya iki. Ya to bumi. Mboten. Mergo asamku rate kanggo. Iki asame ya yu. Niki pripun? Kok niku laporan penting lho. Ora usah. Iki piye kowe ndeko kritikle supaya ya yu ndak tunduk karo aku ndak gelem karo aku. Jadi pengen mau perpanjang, aku selak orang sabar. Jadi kalau merinci laporannya, boleh digagas, terus kalau kan gagas niku. Ayo, gini, kowe di go berarti kan, kowe di wong sing tak percaya, sing iso mikir, ini wangi-wangi aku. Ya jujur niku nak wedok to. Iya lah. Wedok apa mboten? Nek gur wong wedok niku kecil ndoro. Ayo. Cile to. Banggane sepiro arep menreng kelek. Dipeksa mawon, dikerasi. Mboten enten wong wedok nek dikerasi niku tetep nolak. Mboten enten. Aku kudu buktine kula niku nolak kabeh. Pripun iki? Kula pripun? Kudu tak kerasi si Ayu. Lah nggih no. Ngene wae, ngene wae, ngene wae. Ya Ayu, atak paksa. Pripun? Tumbok omah. Ora iso metu saka omah. Wes, terus? Ya terus. Ben gelem karo aku. Ben kapok. Pinten dinten? Sak kapoke. Bacot mati no. Nek wis kon gak lu bacot mati mengke. Wah, lha ora tau mudeng wedokane arep golek wedokan akeh. Oh, ngerasi nggih ngerasi ning ngangge. Teori. Terus piye? Angge cara kula pripun? Piye? Piye? Ngeten. Ya yuk niku lakon mang slametke riyen rikala Mbang Sri beberan niku kabeh omah. Yo. Ngobong niku. Yo. Pun mang ragati napa-napa. Mang paringi panggonan. Wis. Sandang, pangan, nggih ta? Yo. Lah, sakniki kan bayar. Ngeten. Ken bayar biaya mangan, sandangan, papan. Nek mboten saged bayar, pilihane mung siji, kulon kalih jenengan. Gelem karo aku. Kudu gelem karo aku. Nggih. Yen ora iso bayar. Nggih. Kamong, kok dhewek kan ora nyambut gawe. Lah niku urusane mriko, urusane awake dhewe nampa dhuwit. Ya, dene dhewe ora iso bayar. Nggih. Nggih. Aku setuju, setuju. Iki lho, iki lho. Iku lagi satu teori. Iki Wiradana iki lho, kaya ngene iki. Kaya ngene iki, pintere kaya ngene. Ora usah rugi. Wiradana.
Nggih. Ya wis ngono wae. Dina anak nggih setuju ta? Nggih jane mboten. Setuju wae ket mau. Kulo ket kenal ket ngantos sak mriki kok niku galak terus menerus. Oh lah kowe ora ngerti kahanane iki apa. Napa? Lombok, lombok. Oh, kulo kita sing luwih medeni. Ya, pripun? Di sandang pangan papan kudu bayar, bayar kabeh. Seminggu 1,5 juta. Kuwi duit saka endi? Anggota urusan kula. Ya ngono-ngono aku ya mesake to. Panjenengan iku cah ora nyambut gawe. Aja sak yuta piro? 500. Diakei 200.000. Niku disudong, Pak. Jenengan niku kon mboten ngerti wedokan ora ngerti duit, mulane diapus wong wedok lae kok. Sing aku sing jenenge anu ra ngerti. Ya maksudku ngono. Ya pripun? Kok 200.000 kurang? Akeh 200.000. Wis, dayu kon bayar 200.000 pendak kemis. Wah, bodho. Nanti ora gelem tak wae. Bodho ning dadi atasan ya ngene iki. Dadi bawahan-bawahan yang sebenarnya pikirannya lebih maju, lebih cerdas atau kalah. Oh. Ya, salah. Ya itu jenengan. Pun 200. 200. Ide kula mboten nganggep mulai. Ah, sih banget. Saya itu ya ampun. Ya ampun. Ora tau nyekel duwit. Wong ora tau nyekel. Kon bayar rong. Prihatin kula. Nggih, kon mboten napa-napa. Kon iki ungsume wong bodho dadi pimpinan. Pun nggih, pun kok ngestoke dawuh. Pun anu tak mriko men. Langsung kemis, mau pedak kemis, gue sih bagian lagi ya. Oke. Kita gelap, sampai. Oke. Bonyi. Oke, ya, ya. Eh, Gono. Kita kembali, ya. Yuk. Iki ombo kaya kalen ombo men, aku nebune piye? Kalen iki ning ngendi? Iki. Oh, Landoro yen wis tuwa mambu lemah ya ngono kuwi. Dawung ya ora ana apa-apane lho. Anu. Dirimu yang berkilo menjadi selat. Ini piye, Juk? Iki aku jane mangro lho atiku iki. Aku jane arep nepek kowe dhewe aku malah diutus rene kon kuwi gen kowe gelem karo kono. Panjenengan diutus sinten? Ya ndara lurah. Nggih. Wonten dawuh napa? Anu jarene mau rene. Terus arep ngrabi kowe kowe mok. Kuwi mboten to jenengan niku lak nggih. Pun pirsa kula to kula niku tesih alit, tesih enom, tesih kinyis-kinyis kaya ngeten. Lah kok arep dipek bojo kalih ki lurah. Memandang sebuah perkawinan ini jane ora satu arah tok ngono apa. Lah nggih mboten satu arah to wong genah. Ngene lho maksudku. Gelem sik. Eh memang dino sok wis mati lho. Iya. Wes maksudnya jenengan iku nek memang dino mati niku. Lah engko ra gono ginimu gedhe. Lah engko nek kowe duwe bondo gedhe, engko ra kat rapi kita berdua. Iya. Kula dipek karo Kindoro lurah sing bondone ngaplah-ngaplahe ora gelem kok. Ngaplah-ngaplah ki awak lho. Ngaplah-ngaplah kok bondo. Piye piye? Wegah. Ngene ya wis. Iki menurut alur naskah wis. Dadi ngene. Aku rene iki diutus karo Ndoro lurah Klokomolo. Intine kowe gak kowe dislametke Ndoro. Nggih. Saiki kowe kudu mbayar ragat mangan, biaya hidup, biaya sandang, biaya papan. Mutiar kowe. Pilihane loro. Kowe mbayar kuwi utawa gelem dirabi. Wis. Jenengan niku diutus Kindoro lurah maringi kalih pilihan. Kulo kan bayar sandang pangan papan kulo yang boten sanggup dirabi. Nah, kulo tak pilih bayar.
bayar mawon nak. Tenang. Lah nggih no. Padha. Aku ya ngono. Pengen kowe mbayar. Aku iki jan ora setuju dipet. Ngeten. Kulo tak bayar. Ning kandeng panjenengan lak ngertos yen kulo niku nggih boten nyambut damel. Dadi kulo tak bayar jenengan setor dhuwit kali kulo. Mekke kulo bayarke kindoro lurah. Terus aku entuk apa? Oh kowe ora duit kurang. Wah, modal. Kulo lak limang dino kas jare kindoro lurah mati. Lah nek kowe entar janji. Ayo ora to. Jenengan lak ngerti kula. Ora. Wis rada wengi alon cerita wae. Iki piye? Kowe arep usaha apa? Aku ya seneng nek kowe anu kowe becik bayar kuwi. Nggih, intine kula bayar mawon timbang kula dipek bojo kali Cendoro lurah. Ya, ya. Oke. Terus bayar nyambut gawe apa, Nduk? Mengke kula pikire mawon. Aja dipikir to nyambut gawe dipikir to ya ora enek no. Kok sik to. Kula niku yen kem bayar pinter. Anu 750. Eh, kok katamen? Itu 50 nih. Aku mau harmoni 500 ora sida lho. Anak ngerti wong kula mboten nyambut gawe lho. Yen kon bayar 50 nggih, ndak mampu. Lho, ora nyambut gawe kan urusanmu. Dikurangi mawon. Lah piro? Nggih. 1000 mawon. Ora ngurangi kowe, kere banget. Lah wong kowe pamer senyum ngene tok e. 200 pak. Lah pinter. Pira ya? Ya aku tak sudah 600. Alah, nyudah kok mung 50.000 satu sewu. 50 karo 600 iku ora ngerti matematika kabeh to kelompok iki. Edanane. Dikurangi tenan kok harus ngono. Pak, 530. 530. Ya iki daging lho iki. Ya dol pitik apa iki? Ampun to. Pira wis, ndak? 150. Wah. Kok mumpung? 400. Alah kok yuise dhuwur men to. Nganu men dipaske. Piro? 300. Ya, lumayan. Lumayan, lumayan. Ya, ya. 300 ah. Lumayan, lumayan. Ya, ya. Jane ngene wae ya, 400 ning sing 100 tak kuruni ngono ya ora apa-apa. Ning ya 300 ya ora apa-apa wis takarmu. 300 ya. Nggih. Oke. Pokoknya esok kemis aku rene. Nek nganti kowe pindho tok kowe ora legon. Kowe kudu rapi. Sik to. Kula mbayar 300 saben kemis. Nggih. Niku setahun pisan. Lah ya wis mati. Wis sing ngadhe sing sapa? Lah terus pendak kemis iku maksudnya pripun? Pendak kemis iki pendak minggu wae iku ora gur ora ngerti matematika ora ngerti dina bareng. Ya. 300 ya? Okay. Ya, besok kemis aku ini. Jam 5 tek. Aku langsung mencolot selat now. Selat, terus rin. Ya, oke? Okay? Dadah. Oh, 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 kaya prana.
tenan. Wah, tenan. Sidane ketemu ning kene yo. Wah, Kang. Wah, kowe lara apa kok gondongan kowe? Ora rambut. Lara kok gondongan. Sampeyan iki suwe ora ketemu kok yo isih nyanyen iki. Yo kan kaget lho, yo. Sing nyalon wis kate esuk mau lho. Weh. Kuwi ning nggon speaker kae. Kok lo speaker to? Lho kae salon to kae? Salon kecantikan. Oh, salon kecantikan. Waduh. Aku iki goleki kowe mataun-taun lho, yo. Mataun-taun tak goleki. Sakloke desane awake dhewe Bang Sari kuwi di apa jenenge? Diorak-arik karo kumpeni. Waktu kuwi lak kabeh dulur-dulur iki do, ilang kabeh. Do mlayu ora rene. Aku yo katut mlayu. Lah. Tak goleki terus kok kowe tekan kene to, jebul. Iya, kan sampean tak kira-kira yo wis mati, Kang. Isih selamat kok jebule. Isih no aku mati nangel. Aku ono tombol on off e yok. Lho iya off mati on urip. Off mati on urip. Ya. Saiki lagi on berarti. Off. Iki aku gagongan karo mati. Yo ora to, tonton pasuryanku kok ngene lho. Oh gagah dhuwur. Lho. Dhuwur. Tak jimite sik ya Kang. Ah cobon. Wis jadi ngono ngene. Lah kok tembus? Iya ini aku sing jiwit tembus. Terakhir kan jiwit kene. Sing cuwil yo mae Pak De. Lah kok jiwitanku sangar men koyo. Ya iya saking cintaku karo kowe to, Nduk. Ya iya. Ben panggilan saya gak dhewe apa? Kowe tak cukup apa? Yai. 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 Ben keriting saiki kok rambutmu iso lurus ngono kuwi. Perawatan toh Kang. Kang aku ki kangen banget lho karo sampean. Aku ki pendak dino ki kelingan karo sampean. Oh iya kowe ben aku. Iya ya. Sampean lungo ning kene Kang. Kok kene mburiku apa arep becak? Oh, iya iya. Kelingan jaman awake dhewe dhisik kerep ketemu. Heeh. Ning kono awake dhewe nonton kupu-kupu kembang mekrok kae Kang karo tak pijit. Wah, iya. Irong jam oleh lah mas. Ben mari kesele. Sing penak ya sampean tok yen ora ngono. Lah iya, jaman semono. Kuwi-kuwi biyen anger playon tak oyak, glundung keturon ngono kuwi. Lah kok wis tekan kene iki critane piye? Lah iya to. Apik kaya ngono ya. Atine iki lho apik banget. Karo kowe gelem tetu lho ngono kuwi. Ora iki pancen apik. Iki sampean ora ngerti sak nyatane kan. Iki lurah kuwi lak sing brengose ning alis kae to. Papang tekan kene kae lho. Mojojo ki lurah pas tadi ketemplokan lintah iki kan. Aku kan wis pirang-pirang dino kene nawang. Boleh ibu yang ini ngendi aku yang ngerti ke lurah kaya yang nak melaku ke boyok masih sahabat lorok kaya karena aku apian banget iya kan kape ngopo-ngopo kutuku ini kene dicukupi kaya ya soko nangin ya kue kan loh aku ini kene ki ngerti kan loh orang itu ngendi-ngendi apa radi kaya motor arti lurah orang kan mau ngaku ki mengingok jembilo bayo orang Pilurah kuwi kok jogone cendelo ya. Piye. Aku ki lagi susah ning kene, Kang. Oh, lho awakku buruk banget. Yen kelingan terakhir aku ketemu kowe iku wah. Bokong karo gegerian el beda kene. Saiki kok kuremen. Lah kok angel beda kene iki piye maksudnya? Kurmu kabeh. Saiki kok urip perkoso lah kok piye kok iso perkoso ngono. Pilurah saiki ame nyepek bojo aku Kang. Oh, lah kelurah iki. Oh, lah. Kowe anu nyebut bener kuwi, Kang. Kuwi barakane wis dikijing lho. Aja arep mesen kowe iki. Wah, wanen kelurah kowe. Aja gelem. Lah kuwi yo kena wegah to. Ah, bener. Wong yo wis tuwa kaya ngono arep kok kelurah iki bondone akeh. Selepan pari ini ngendi-ngendi Bani mung yo aku ki cintane karo sampean lho Kang. Nah, ngono. Lah terus iki
carane piye ganti lurah kuwi? Ora ngoyak kowe. Nah, kuwi. Ngene lho, Kang. Aku ki yen nolak ki lurah, bakale aku kena denda sandang pangan papan sing nganti saiki iki kabeh di wis dikekke ning aku. Oh, bayar lho. Bayar lho. Ayo perkara denda bayar lho. Dikon bayar piro kowe? 200.000 ya, Kang. Kalau ngatuh sewu saben? Saben kemis. Seminggu bisa telur ngatuh sewu? Iya, Kang. Akeh no. Kosek toh, sampean ki ngerti saiki yen aku ki lagi susah ben kemis dikon bayar telur ngatuh sewu. Lah ya aku ki ora kerja. Sampean bisa ngulungi aku ora, Kang? Ah, gini. Iya. Gini. Aku kan sakloke mlayu saka Bangsari kuwi. Terus kan diurip purposo. Terus aku ini juga, weh nyoko-nyoko gak formula rokok. Rokok? Oh, aku dodolan rokok. Oh. Wah, rokokku ternyata payu. Wah, tak ora tak doling warung-warung itu toko-toko ora tak dol. Dan ngedolin yang di? Omah ke omah, pintu ke pintu, door to door. Oh, jadi sampai asing loro nih omah-omah. Iya, tak dol. Nah, rokok. Wih, so payu larang. Sing paling larang, wih formula aku yang terbaru, wih. Sing nyeneng akeh bakora lanang ora wedok. Wes. Bakone tak ganti abon. Oh, ya terus bone. Daging sapi, ya. Kertas e tak ganti kertas. Cikal bakal lemper ini kene iki. Terus dijenengke lemper. Kok kuwi nek kowe gelem iki dicoba sik. Ning benar payu larang kok payu larang ya kasih seneng. Alah lakban. Iki dicoba. Carane iki dolen iki dor to dor. Mergone iki regone istimewa, larang iki. Berarti aku marani ning omah-omah ngono ya. Yo, ora kudu ning omah-omah. Misale ana Pak Tani lagi maco lagi leren, tawane ana Pak ning mang nyobi piye siji. Aku lek seneng. Ah, aku gek tuku. Yo wis, Kang. Dor to dor ning sawah ya. Kamu kok sawah iki ora ana lawangi. Ora ana lawang. Men to men. Ya ngono ya. Iya, Kang. Ya, itu tak cukup sih. Ora, mburi mula sawah kae. Nah, cukup ini. Yo, iki coba tak tawake. Tawake sik. Aku ngerti tak tawake. Oh. Sampai aku habis sembayar ya. Yo, yo, ngono wae. Ya. Cukup ya. Pamit ya. Heeh, wis pamit kok. Yo, yo, yo. Wis. Aku tak langsung pamit rene ya. Yo, Kang. Ya. Jagong. Iya. Kok kerep jagong to saiki, Pak? Lah iya. Hobi. Oh, lah iya to. Saiki jagong kuwi kan ya pas bulan apik. Oh. Akeh sing dodol gawe. Wah, jagong kok ora sama apa-apa to, Kang? Lah mau isin arep digawani bondotan isin. Kowe ya ngerti dhewe aku iki sapa. Oh, ngono kermah. Kuwi diku ben kotake lho, Pak Kang. Diku ben kotake. Ora sah nggowo sing panganan. Langsung set. Wes, rong amplop lho. Ya, ijo, ijo. Iya, malah bati. Iya. Iki mau jagong kok ora nganggo ngene. Wah. Iki anu lho, Kang Mbak Yu. Iki aku piye-piye. Critane iki dodolan rokok. Wah, iki. Lho, iki rokok istimewa lho, Kang. Rokok istimewa iki. Yu. Nah. Ah. Cah lanang iki nek ora ngerokok ngene kan rasane ora lanang. Wong aku iki bar jagong to iki mau. Selak pengen muleh, jane iki pengen muleh. Nek yo weruh dhewe, Mbak Yumu nek kaya ngene iki kan ya aku kepengin ndang muleh. Kowe kok yo ayu men kaya ngene to bune dina iki. Iya. Anggone tresno tenan iki. Iki tenan Mbak Yu kaya ayu tenan. Aku nyawang kok ngarep kok mburi iki ayu kabeh kok. Makane iki ya aku selak kesel pengen muleh malah mbok cegat. Kowe dodol opo kaya ngene iki? Iki mau iki aku critane kan awake rokok ning gone Kang Aryo. Oh, Pak Aryo kae sing nglepus kae to. Oh, saiki ora nglepus saiki. Oh, Kang Aryo rokok saiki sedina siji. Sak sak batang. Sak batang. Ning gedhe sak guling. Oh.
Gentae pirang saksi. Wah, ta yo kuwi dino ngedor kok, Kang. Aku lembur iki, lembur opo? Lembur rokok. Soalnya nek pas gaweane akeh gitu, wah, stres yo kuwi ben-ben wae ngerokok wong dhewe kuwi nek ora ngerokok malah nesu-nesu kaya. Apa yo? Oh. Darah tinggi gitu. Darah tinggi. Ya aku iki ketemu dek ngene iki, getihe ning kene kok. Dur banget ya. Saya pirang-pirang. Iki rokok mung bungkusan biasa kalau ngene iki ora enek cukene, ora enek bandrole. Dek iki rego piro ngene iki? Iki regane 50.000, Kang. 50.000, 50.000 regane. Kowe kapusan kowe. Lah piye to? Lah iki rokok iki lho bunyi. Rokok. Ya. Iki ora bahaya. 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 Kok nganggo? Bahaya, Kang. Iki ora enek. Depkese blasa. Oh, iya. Oh, bahaya piye? Kaya kecap ya, Kang ya? Ah. Mana depkese ono? Ah. Piye bunyi? Ora ono cuka ini. Ya, membahayakan keduanya yang memakai bahaya kesehatan. Oh, kuwi. Sing rokok. Oh. Nggih, nggih. Tidak ada. Merugikan. Oh, iya. Kok iso? Layune ning ndi? Jare loro bangsa loro paru-paru, loro jantung ya meneh mung lep kok. Ning lep tok ya ora ning nggon. Ning bandinane ora. Begitu ning lep jantung. Kebak ya. Oh, paru. Nek ning nggon omah ya ora ono iki karo kolesterol. Kolesterol, asam urat isine mung ning lep ya, ora ning awak. Iya, bener, bener. Oh, terus merugikan negara. Oh, negara. Oke. Iki kan kok iso ya toh sing rokok. Dadi ora sehat ora rokok polos kaya ngene iki ora nek sing ngerti iki kualitase mbakku piye mau tak ganti opo dong gedang wah larang ora jani ya samsaya iya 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 ya toh mau sing di ngendikake bunge mau ya toh sing rokok dadi lara ya toh siji terus ora nek cukene ngene iki rokok polos ngene iki iya orang bayar cukai ning negara. Iku ora nggo campuran soto to, Kang? Kuwi cukai. Oh, beda. Walah. Lah kuwi kan koyo kelekmu. Lah iya wong. Yo iya wah, aku wingi iki wah, ora ngrokok rong jam rasane kecut kuwi ngumpuli kelek kok. Lah ngene ya, Kang. Kaya prono. Rokok sing ora nganggo cukai iki. Oh, sini kene kae. Ah, iki yo ana cukene. Iki kan bayar ning negara. Iya to. Pajak. Semacam cukai, cukai itu ya. Podo tapi beda. Oh, iki cukai. Oh, cukai rokok. Rokok iki ya. Kuwi kan di pungut karo negara. Nah, kowe ngerti ra? Hati-hati, hati-hati. Ana dendone, ana sanksine, ana pidanane. Rokok. Lho, kowe tak kandhani. Kaya ngene iki ngrugekke negara tenan. Oh, ndak ketemu ngopo to Kang dhewe iki? Salah kowe tonton wah, bojone wis pengen mulih, kepengin enggar-enggar penggale karo bune malah mbok cegah. Oh, tak kandhani ya. Cukai ngene iki. Heeh. Dipungut to karo negara. Kuwi sak Indonesia. Kuwi jumlahe kowe pirsa ora? 170 triliun. 170 triliun. 170 triliun, bayangno. Yo tuku mie ayam kuwi iso nggo. Kuwi dijelke dit 2000-an. Lah iso tek seko siwet dari tekan Dranggu ngono ro pedhot ngene dijejer. Oh. 2000-an ya. Nek ning wewengkon kene, tlatah kene iki wono Giri, Sukoharjo, Solo kuwi setahune dipungute mung yo ora mung sih 2 triliun. Kuwi kudu disetor ning negara. Kene iki dibebani. Ngomong cukai, uang triliun. Dibu ngopo kan? Loh, orang suge kaya wak adewi kok nganggu cukai. Orang suge piye, kaya orang di TV. Rata pemirsa di TV gitu nih. Iya. Suge piye ini lagi sakdunya krisis ada perang. Ada kaya, kaya ada perang. Ini dia ada perang kok masuk. Kamu dengnya kok kan? Oh, terus bergabung tadi kudu? Kudu bayar kok mau kuwi ya, siji tunggu pembangunan. Bangun. Digo mblojo ki mau unggah-unggah negara mau termasuk mblojo Kang Aryo kuwi. Ha, Kang Aryo wis kok cuket juga. Aku iki mblojo tak terke dhek tukune mung timun nih. Kok timun nih lho, kok dhek dodol mie ayam. Oh. Lah mblojo. Wah, terus
wingi malah cukai iki sing saka rokok iki sing ana tulisane merugikan kesehatan iki malah nggon nalangi BPJS. Loh, BPJS kan? Oh, BPJS kan wingi kan. Wah. Iya toh defisit toh. Wah, iya lah wingi kan ono kadane. Kanggo triliun. Bayangno cukai iki ya. Berarti nek ning kene utang triliun ning kene mulai 2 triliun. Ada utang 2 triliun loh kan? Nah, 2 tahun loh. Kan setahun. Ya udah 2 tahun cukup. Pengen lor apa ora? Ibu pengono BPJS. Ora ya, sama pokoke aku mulai tentang gue. Sedoyo kemawon, kanca-kanca kabeh. Kabeh menika menawi badhe rokok, rokok ingkang legal. Kang wonten juga ini. Artine merokok itu membeli itu juga membantu pembangunan. Betul. Ning ngrokoke ketoke ya aja terus sak nggon-nggon nggih Bu nggih. Nggih, Mbak nggih. Nah, kowe iki dodol kaya ngene iki, dodol rokok polos lo ngene iki. Iso kena pidana penjara kowe. Wah, 2 tahun kowe aja sembrono kowe. Mbak iki ngene wae kan. Iki ketoke medeni kabeh kan. Bune iki ya kanca dhewe kang kaya prana iki gen ora dodol rokok ilegal lho piye iki? Kok ngene dodol opo iki patute? Iki awake dhewe iki mumpung akeh kanca-kanca to, Kak. Heeh. Iki awake dhewe bagi-bagi wae. Kuyo. Nah, kuwi lho kon. Dramane yo gendang bae. Aku saiki supunder to Pak. Aku mengertikan ora dodol rokok. Terus sing ngingu tuyul. Lah, iki malah ape. Cepet sugihku. Iki aku ora sebagai tokoh mau lho ya. Ya ora ya, Pak Ki ya, Pak Ki. Lah, iki dhewe gandeng kabeh wis do ngerti. Gunane cukai, ngerti tentang kesehatan gen ora rokok sembarangan. Nah, saiki adik bagi-bagi kebahagiaan. Oh, bagi-bagi kebahagiaan. Oh, ano? Wong kaya prana jenenge wis kaya. Duduke boleh duncal-uncal. Ya, aja, kok duncal-uncal iki piye? Ajare kon ngeduke. Yo dikai saran. Oh, nganggo saran. Iki opo ki? Kompor gas. Gini-gini. Aduh, yo sing tak aku kayak pertanyaan. Ah, sing gampang. Jawaben kok kan itu bener. Iya toh? Iya. Kok dodol-dodolan dodol. Nah, itu aja sih ya. Ini malah orang dalam. Kan pas reses oleh nyambi loh. Kalau kocok-kocok jeneng ngono kae lho. Jenenge Pak Niki ya ngono kuwi. Ngene ki mbok terus aku lek kesel-kesel mbok jus ki apa? Kayak ngene langsung dibagi kocok-kocok gede mulai bawa barang. Ayo saiki kita bagi door prize. Ini yo syaratnya kudu iso jawab pertanyaan. Ya, ngono. Apa pertanyaane? Kowe ono pertanyaan ora? Mas angel angel. Pas gampang-gampang wae kok ndak ra. Dalan majekene bune, ndak ra kesaiku. Ning ono mikir apa? Ono. Dalan ngarepan niku nika pendowo pen kowe kula tekan wetan lan gladak niku. Heeh. Niku jenenge dalan apa? Ah, monggo macem iki, Pak. Lah iki kok tenan gak apa? Paham iki, Pak. Ning dhisik, ning dhisik. Jalan pelan-pelan banyak. Oh. Kowe ya gak pinter men to jalan pelan-pelan. Pelan-pelan iku banyak anak. Anak kulinah. Apa kok ngono, Pak? Iki, Pak. Kita pengen anak cilik. Lah, ini kok. Kita ya, Pak, nih. Pelan-pelan. Nih, apa iki? Ah, napa panjenengan milih ikan putih? Ikan putih, blender. Blender, nggih. Nek jalan napa, Pak? Jalan Slamet Riyad. Majem mriko. Ajem mriko ben diputur. Lah, asmane pun sinten? Suroto. Pak Suroto. Namanya Jalan Slamet Riyad. Saking pundi, Bapak? Saking Klaten Utara. Oh, salah. Oh, ini kok salah. Salah ya? Iya. Jalan Asmara. Oh, monggo, Pak. Monggo, Pak. Hadir. Kita nomor ini. Oh, kompor gas, ngomong. Kompor gas. Kowe ya digodhog prosmen ya? Ojo, ojo. Barang iki ngopo iki barang molo golek. Iki jerone macem-macem lho. Kuwi ono. Tanduk barang kok. Bune kuwi ndek pertanyaan ra bune? Nah, yu yu napa yu? Iki kan kompor. Nggone anu rokokmu kuwi mau lho. Kandungan sing ono ning rokok. Ah, sapa sing ngerti? Monggo. Sing kenging niku. Sing aku jaket ke? Aku jaket riyen. Oh ya wes. Sik Pak, ngertiin Pak. Napa? Napa mboten napa? Kalih-kalih mawon, monggo piye? Pak, kerono napa? Eh. Sing endi? Sing endi? Napa monggo, Pak? Sakke wong liya awake dhewe ora duwe kompormu kan kowe yo nganggo areng marahe kowe sok-sokan yo bareng. Napa, Pak? Godhog wetang. Iki, Mas.
Mas Nen, Mas Mane. Nami kula Relik. Relik koyo merek pitontel Rebolegi. Oh, Rebolegi. Rebolegi. Napa wau kandungan napa? Kandungan ada nikotin dan tar. Nikotin dan tar. Oke, Mas Relik saking pundi? Asli Kediri. Lah kok wonten mriki? Sampai sini berarti di diri lo, naik ke diri kan menuju, naik setekan di diri, nah. Ini mundi. Motornya. Malu botol apa-apa? Oh, je. Botol sana lagi flip. Lah, ini bintang kamu nih. Wow. Vokalisnya bahasa netral lo. Kalau posisi belum. Eh, matur nuwun. Sampe niku, monggo. Wis latar. Sik to, Pak. Ada pertanyaan lagi? Lah nek sebenere kan wis tekan dhuwur. Kok iso jawab lah muduk isin no. Mboten apa-apa. Wani. Lah, ngaten. Nggih. Gedung niki wayang orang berdiri kapan? Nah, benar. Sejak lama. Zaman semono ya. Mandore jenenge sapa? Nah, Tukime. Oh, ya bener. Bener Tukime. Monggo. Sejak lama. Nggih. Ampun suwe-suwe lho. Monggo nggih sami. Makane ndak temeng, monggo. Tak sini Mas Panit. Endro. Saking Lesungan. Wah, Lesungan. Jeje, motornya sangat. Diambil gambarnya, Je. Diambil gambarnya. Pakai kamera ronsen. Pakai kamera ronsen dadi ketok yo. Balung-balung tok dadi gris tok kae no ireng putih nang. Monggo Pak Indro matur nuwun. Matur nuwun. Ije. Wah, iya tak gunake mau sakmono jek. Wah, niki. Apa ini? Kipas angin. Kipas angin. Kipas angin gambarnya cetok. Mengamping ini udah nyabrang-nyabrang. Mengungi wo, mengungi wo, udah nyabrang-nyabrang. Rene kabel. Oh iya, tanpa kabel. Kipas angin tanpa kabel. Pertanyaannya. Ini. Iki gue nadel. Iki sing poro. Oh iya. Nah, ya Allah jawab. Oh, orang jawab. Nah, ini pertanyaannya gini. Kau kan ngirengnya kabel. Cukai kisah Indonesia ini pirang triliun. Ah mau. Ah, monggo. Ayo. Monggo langsung 175 triliun. Oh, sudah saya di sini. Wah. Eh, kalah cepat. Loh, monggo pinarak mriki ngajeng. Nggih, Bu. Panipun sinten? Istiqomah. Pinten, Bu? 170 triliun. Benar. Nah, monggo, Bu. Bu, monggo. Ibu tinggal ilang ya. Mikailan, berapa foto sih? Saya aku harus ngandani ben kene entuk ne lho. Ya ya. Iki kan yo mesake iki kos-kosane do ra enek. Ora mesake pasangine ning malah ngagem ase iki bu iki malah. Wah, iki mirebus iki ta iki. Oh, iki pasangine meneh. Ah, sik. Iki wah iki dispenser. Dispenser. Coba lagi. Bune, pen pertanyaan apa bune? Lali. Lali. Kowe nek cedak aku mung pengen nulung tok. Iya, lali. Napa, Pak? Oh ya, RT. Ngene. Rokok ilegal napa mawon? Ayo, rokok ilegal napa mawon sebutke kalih. Teng kowe. Oh, nggih, monggo. Apa? Kipas angin tanpa angin. Gimana iki wadah? Apa? Macem iki kacem asmane asmane. Asmane sinten? Bumila. Oh, Bumila menika to. Bumila niku. Bumila malah kape Bumi Langit. Ya, Bumila. Bumila. Jawabannya dari mana? Saking Budi. Dari Solo. Solonya mana? Solo Mani. Oh, Mani. Jadi, kok tindake mriki ning teng BST napa? Jalan kaki, Pak. Jalan kaki, oh, maka. Wow, gua kok metiko. Apa jawabannya pun? Kali. Polos tanpa juga. Jee. Tenggwe ini tenggwe. Oh, jee. Tele tenggwe ini kok
Bodong ya, Bu, nggih. Rokok Bodong tanpa merek, nggih. Satunya rokok Polos tadi tanpa bandrol, nggih. Nggih, pun matur sembah nuwun, monggo katurun enggak. Wah, cembur. Iya, Pak, ini Pak Gusto. Monggo pilih kang pundi ku. Kang pundi? Pasangin aja. Pasangin, nggih. Ketoke sumuk niki, nggih. Nah, iki enggale kali 150, Bu, mengene bisa iki. Aduh, dari anu dispenser karo blender. Blender siji. Anu. Kang kon kancamu mau melu rene ora? Di anu wae dur press ki wae kancamu. Wah. Ini. Pertanyaannya sih gampang ya. Gampang ya. Sih. Asmane sinten? Asta. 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 Dari mana? Dari Asta. Dunia. Aku ngerti jenengmu komplite ngerti. Apa? Astane gegem sih. Nah, jenengmu. Ora. Saiki kuwi anu wae. 5 ditambah 4 sama dengan berapa? 9. Wah, bener banget sih. 9 dibagi 3 berapa? Ya. Wah, kalau 9 ditambah 5 berapa? 2. Iya, benar. Kamu pilih yang mana? Pilih apa? Yang mana? Ayo, ayo. Request apa? Request. Oh, bender ya. Yang berat. Oke. Berikutnya ini ya, apa singkatan dari BST? Ayo. BST. Monggo, monggo. Ini. Ya. BST. Oke, menawi gue salah kejenengan nggih, Mbak. Lumayan loh dispenser ini. Bagus kelupaan. BST singkatannya apa? Batik sul, adik namanya siapa? Mentari. Dari? Mentari kan malam-malam keluar loh. Malam-malam keluar. Dari mana? Dari? Oh, tak kira dari keluarga baik-baik. Iya, Mentari. BST? Batik Solotran. Batik Solotran. Pilih yang mana ini? Yang mana ini? Yo. Oh, tambah lagi loh. Ini reject. Ini yang enggak satu ini. Yang mana? Ini yang satu panas, yang satu dingin. Ayo pilih yang mana? Ini kok kowe meneng wae aku sedih lho, Bu. Aja menemu ya yuyuk lecak-lecak kok. Kok pengen ya ora kelegan kok, Pak. Nah. Wes yo. Ya. Pertanyaan terakhir no, apa ki, Mbak? Ayu. Pertanyaan terakhir, Mbak Ayu. Kurang siji tak kurang siji iki gua aku kowe piye to aku nggon aku mung kendil kendithok ngene wae nek kowe aku yo kepengin kowe sing panas aku sing adem nah bener to kecekele mung rusak kowe ngerti ya ruwet ya wah terakhir ane sing rada angel ya anu aku ngerti kan opo ya ate sing gawene artis segawene ngepit. Okay. Sinten? Luar negeri. Sinten? Selena Gomez. Ah, ha langsung lah. Iya, kowe saiki mbakane kowe dodol, kowe kena nek kecentol, kowe dodol wis ra tenang. Dioyak-oyak Satpol PP, dioyak-oyak Bea Cukai, dioyak-oyak aparat liyane. Mulai saiki lereno, tak ada. Aku leren bari kan. Tenang ya. Wah, leren aku wis. Wis leren, yo wis ketengok dari turu. Ya. Tapi ra apa-apa. Nggih. Rokok ki ora mematikan. Oh. Heeh, rokok kuwi. Piye to kuwi ora mematikan? Nek ning koreke, Pak. Oh, oh, iso lah iki. Oh, sing medeni dadi sing bahaya koreke ya. Koreke. Iya, iya, iya. Nek rokok ki awet nom. Oh, ngono. Nggih ya, Kang. Ini ra cerdas lu tak pilih. Oh. Lah soalnya apa? Burung tua wis mati. Rokoknya marah ya, Wenno. Iya. Saya ini ada duit,
Ning di jenengan arep tindak endi? Aku wis kena kuntur aku wis pat mau. Aku jago pesen kowe. Aku tak adus sik. Ya, ora golek-golek. Ya wis. Ya bune sik aja. Ora ora yu eh, mantun-mantun ya kan. Panjen mendut ora iso mbayar kuwi ateges mendut gelem nampa tresnaku. Ha nggih, pilihane kan kuwi. Ngono to? Nggih, yo. Tak nyekane mendut. Nggih. Wes, dah ngene iki. Yo. Ayo. Ayo. Ares ning ndi, Kang Mas? Ajeng teng pundi? Iki perjanjiane si mendut kalah janji. Dheweke ora iso mbayar biaya hidup selama ana iki. 200 ndak kemis kuwi ora iso. Mula kuwi kode si mendut belum nampa iki. Ngoten. Ya. Niku kon pasti. Wes, lho. Iki iya ta. Iki Radana iki wong sing iso tak percaya. Apa sing sekawan kemis? Lho terus ora tau mbayar lho Radana. Sengaja niku sak. Iya. Kowe ateges mendut gelem kudu gelem karo Kang Mas Murah. Oh, mergo ora gelem. Iya. Ngene ya. Ya wis kowe ngene wae, kowe kondang gawe ram taman. Kowe sing dadi kakang. Wis mbok siapno kabeh, mbok rampene piye, kira-kira ya seminggu ngarep mendut tak mundut. Request MC-ne Titus. Yo. Ngene ya. Nggih, pun nggih. Siap no ya? Nggih. Oh, ora ampe tak pasrahke kowe. Nggih, Kang Mas, nggih. Oh, ya wis aku tak menyak. Heeh, ngene iki. Eh, as gak tenang ya. Ah. Kanggo kowe karo aku. Minggu ngarep ya. Napa nih? Lek ora iso mbayar. Lho mboten saged mbayar pripun to? Ndak kemis kowe kan ora mbayar. Ya tegas kowe gelem karo aku nopo? Lho, kula niku saben kemis niku mbayar terus mboten nate telat lho. Lho, ora mbayar kok. Lah nggih mboten saged wong sing mbayar kula rumangsa mbayar kok ora mbayar. Lah sing ndendho aku kok kowe sing mbayar. Lho lah sing mbayar kula kok jenengan ngeyel. Sekinya kowe nang kowe ora bayar kok ngaku bayar. Lho nggih sing ya jenengan wong kula bayar kok. Piro dono ki laporane pendak kemis mboten saged bayar niku Ndoro. Lho kula niku pendak kemis niku bayar kali lurah Wiradana kok. Wiradana
Atur laporan karo aku yen kowe ora mbayar Wiradana kuwi wong sing iso tak percaya. Wangge niku berarti laporanipun palsu. Ora mungkin Wiradana kok palsu. Lho kula niku pendak kemas mbayar 300.000. Lho kok 300 piye? Pun tak kon mbayar 200 atau 300. Lho nek sing mbayar kula kok jenengan iku ngayomen lho. Lah kok ngaku rung napa kok kowe malah wis mbayar. Ngeyel kowe no. Nggih ngeyel jenengan wong kula sing bayar dhewe 300.000 pendak kemis mboten tau telok. Wiradana laporan karo aku burung. Kowe apa ora ngerti Wiradana ki sapa to? Oh jenengan kowe percaya kali ndoro Wiradana tinimbang kali kula. Ya percaya kowe. Lah nggih, wonten kok ngeyel. Lah Wiradana ki kok ora ono kok. Heh. Dono. Wiradana. Heh. Oke. Pripun? Ayo ki lho, bali omongane. Pripun? Jare ora tau iso lap bayar karo aku. Jare gaene bayar. Kamu kok kowe laporane ora bayar? Bayar kan sinten? Karo kowe sing nagih kan kowe ndak. Lah mboten. Ah. Mboten pripun maksudnya jenengan amon sembrono lho. Lho, sembrono piye ta, Dok? Lho kula niku bayar kaleng jenengan to. 300.000 pendak kemis mboten tau telat to. Kapan? Macem-macem kali kula. Ora. Aku yo ora wani utusan yo. Kok HP kula rasa. Lah wong kula pun bacot bayar kok kowe HP mboten bayar pripun to? Nggih kula rugi ngoten niku. Rugi piye to mung tak pel. Wis. Lah kula bayar lho berarti kan kula mboten dipek bojo kali jenengan. Dene iki. Bayar mboten. Ora. Lah kok mboten? Eh jenengan apa sembrono kula gak ada catetane lho. Lho, kula aku yang duwe catetan. Kok pe catetanmu luwih akeh kuwon kabeh. Iku catetan opo-opo gambar rumah bareng gambar. Lho, tenan ta piye? Gambar. Oh, sembrono iki. Kon niku men kudu didudu isih. Oh, nggih. Hae mergo min arep alasan meneh. Nggih. Niku mungkin bingung jenengan apa kula ngene malah. Gondoro. 1, 2, 3, 4 4 Kamis selama 1 bulan 300.000. Jono iki fotomu barang enek lho. Iki fotomu tenan nanti kon nompo duit. Iki lho 300 lho gambare 300 yo enek lho. Iki tok lho siji ora tok. Ajeng endo jenengan? Kowe. Ayo karo kowe. Tar. Ingatan. Hei, piro tono? Piro tono? Ojo mlayu. Ojo mlayu. Hei. Nah, kemana sih? Kita sana. Wah. Maca puisi. Lagi maca puisi. Alah. Hah? Memang lu bapak maca puisi tau kan? Wah, itu mesti puisi cinta aku mbiyani mesti ini. Iso puisi lho. Iki laporan, Kak. Tian menani. Aja kok lapor-lapor kae lho. Maksude aku kan wis sukses iki ngedol rokok, aku iso bayar karo kilurah. Aku rene kepingine yo langsung tok sambut Kang kaya prono. Lah kok tekan kene kok kowe ketok rada sedih ngono kuwi. Piye to? Ono apa? Kowe nek sedih ngono rambutmu abang lho. Kang. Oh iya tekone saiki to, Kang. Lu kan jadwal eh. Sampean ki ora ngerti yen aku jawab. Wis. Ora. Kok iso ora mau sing ngerti kahanane ki aku kok iso ngeyel lho. Biasane sampean ki teko lak aku rada-rada mengko sore to. Iki tak joke. Alah, kok dadak diajoke barang lho. Ya genake dhewe kok pernese iki nembange iso dawa ngono lho. Kang, saiki ngono aku sampean bali sik wae mengko rene meneh. Ojo aku mau ki wis nyater becake. Alah, kok tak bayare wis tok usah iki gampang. Sing njot aku dhewe kok. Mbayar sapa? Kok ya angel mentok, Kang. Aku kuwi tak sik ngono lho. Mbok kok sing manut aku. Ya manut kabeh yo. Lah terus sing dinut sapa? Aku tangan. Ah, yo to. Mandani kok ngene lho. Iki apa mboten tau ki? Ini. Mateni lho kini ki mang lebet kemawon. Kok gerga. Lah ke mboten apa-apa ya ndok sing jenengan malah
Yayu iku sing gaene nyetori rokok sing wis ngewangi. Bayar si Yayu iku. Apa kowe? Nggih ni kula ki lurah. Neng pulang sawang ngeten. Angkat tangan satu. Nah, bayar. Ni kula ki lurah. Kula sing nyetoki rokok Yayu. Kersa pun. Weo jo hen-hen karo kilurae. Yo. Babakan Trisno kuwi ora gampang. Nek kurang ajar wis wani karo aku. Kalau